perkotansa mengolawangi di jawi sake tanggo sopo wae sing kuat imane ing becik amare rikala tunyone ya imam arus liasanati anta babullah di mutamali fabi dunia ya wa akhirati ya Rasulullah semoga semuanya yang mendengarkan offline maupun online mendapatkan tingkat surga dari Allah. Amin ya Rabb. Amin amin. Syahdu sekali, luar biasa, suling sakti. Tiket suar korekane murah, nanging anehe ati sing wata. Tiket suar korekane murah, nanging anehe ati sing wata. Tuminta bece apot lakone, ake godane lan rintangane, sing kuat imane nama turipe. Ya imam arus liasan hati anta babullah hi mutamali fabi dunia ya wa akhirati ya rasul neraka lekane larang, nanging sing seneng sepirang-pirang. Tiket neraka lekane larang, nanging sing seneng sepirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang, ojo turuti godane setan. Sing aja marang kesengsaraan. Imam arus liasanati anta babullah hi mutamadi fabi dunia ya wa akhirati ya Rasulullah hi khubiyati. Tiket suar korekane murah, nanging anehe ake sing wegah. Tiket suar korekane murah, nanging anehe ake sing wegah. Tumita bece apot lakone, ake kodane lan rintangane, sing
kuat imane selamat uripe iba baru iya sanadi Ya Rasul Allah, ikut biari. Tiket rokok itu larang. Yang seneng banyak, aneh ya. Tiket surga gak usah bayar, tapi yang seneng gak usah bayar, aneh.